andir sing ya mbok mengke bengi kaya kowe. Tris. Yo ora kok sedelok mandi ning blok. Ya ora gendeng tetes do mung awal tek nang karbore nendu. Paling ya kok dia sabaran. Iya kok gratis iki parkir pada cantik dere-dere bebas. Saiki ya berabe mbok. Ora bae. Masyaallah. Ano mau dan tindakannya Roni ya. Orang sudah bilang apa lagi umur. Jangan abis. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Iya, wis ora iki lah. Ayo bare Salim, weh. Muntar Salim. Ayo berbalik. Ya, kok ora ya Rogi. Ya kan. Yo, aku tak kudu ngrime ora elok ya. Tarik senggot cerita tentang agak waktu aku ulah turakan senggot.